Assalamualaikum Bu Mince. Waalaikumsalam. Katanya nyusul Firda kan? Nggih Bu. Sehan, tak culukno. Ket subuh dandan gak mari-mari. Nggih Bu. Dandan ket mang gak mari-mari. Sampai entek bedak sak kilo. Iku lho, Farhan wis teko. Lho, iya Rama. Oke. Iki wis mari kok. Sangune mah. Lho, wingi dikei 1 juta wis entek lah. Iki bedo mah. Iki gawe biaya ngedit hari pertama. Ya wis kono njukuo 1 juta nang dompete mama. 2 juta ya ma. Please. Yo. Terima kasih mamaku yang cantik. Tapi eling, ojo nyabuk karo cekelan tangan nek goncengan. Enggak ma. Paling mek cipok-cipokan. Oh, anjane lambene njaluk dikrowes. Hehe. Guyon ma. Ilung lho yo. Iya ma. Sayur. Woi. Iki lho sayur. Woi. Sayur. Lambene lho. Sayure nang kene kok diceluki. Gak goleki sayur iki. Goleki ibu-ibu ben tuku sayur. Terus, nek daganganmu laris, entek kon kate dodol apa? Oh iya. Terus, nek daganganmu laris, terus kon sugih, terus kon gak gelem maneh dodol sayur. Lah terus ibu-ibu ya apa nek kate blonjo? Oh iya. Mangkane ojo bengok-bengok, ben daganganmu gak laris. Oh iya. Bojo sampean sik dodol bakso ta, Bu? Ya sik dodol lah. Tapi dodolnya sore. Laris ta, Bu? Lumayan lah. Kadang laris, kadang nyisa. Tapi durung iso digawe tuku omah karo mobil. Gawe tuku skincare kuai gak cukup. Lah piroan skincare sampean, Bu? Ya 1 jutaan lah saulan. Larange. Iku lho sik murah, ana sing luwih larang. Iya ta? Sopo? Lah artis-artis iku skincare larang-larang. Ayo selingkuh ya. Enggak mak. Iki lho cakmu takon skincare. Halah selingkuh ae. Santai ae. Gak tak omongno bojomu. Gendeng. Nah aku pengen selingkuh ya milih-milih. Gak karo bakul melijo ngene. Minimal karo pejabat lah. Lah emangnya apa kok cakmu takon-takon skincare? Boh iku lanang kok takon-takon skincare. Digawe wedhus sing wedok paling. Kon wis krungu kabar terbaru ta? Hah? Ana kabar hangat apa iki, Mak? Kabar iki lho. Aku oleh teko ibu-ibu kampung. Wis nyebar berarti. Berarti aku telat. Ya apa beritane? Iku lho, kabare mangisu. Ana apa mangisu? Krungu-krungu. Farhan karo Firda goncengan. Iya ta? Iya. Koyoke kate budal kuliah. Ana tugas kuliah paling mak. Lah, kon tau ta ndelok Farhan karo Firda goncengan? Enggak sih. Mangkane iku. Koyoke pacaran arek-arek iku. Waduh. Mesakno Bu Mince nek dadi gosip ngene. Bu RT yo mesakno. Kate delendi raine nek ngene iki. Sampean wis ngandani Bu RT? Durung. Yo kandhanono mak. Sampean kan cedhek karo Bu RT. Kon yo kandhanono Mince. Kon kan yo cedhek karo Mince. Oke, engko tak kandhanane. Bene aku dikek dhuwit. Oh, lambemu. Pikiranmu kok dhuwit ae.